Sikilan sidone piro? 14. Apa nih? Sikilan. Niki 13 nih. 13. Pas. Mijine 10 ropo. Kan ana lise. Nggih, kecamparan mangke kecamparan. Isine rame. Lebar piro? Niki. 20 nih. 60. Diles itu piro? Nomor diles ngisore ngono ta? Pendure. Nggih, nampar mriki. Iya. Sama niku 55. Orang nyisot terus iki. Tengah-tengah ya. Ganti kalau niku. Ngono dia iku Tengah mriki kan mau mangke sithike niku. Iya. Sithike mboten ketutup niku. Iya. Mriki. Hah? Sithike kan tetep mriki. Ngono. Ngono ora. Iki kan delok. Tengah piro? Nak kene. Kene cilik kok. Kok tengah-tengah? Apa nang kono? Enggak ngoten niku. Posisine nang kono. Mbok gesengan to. Geseran nang kono piye? Karena ora dilebari sithik, Bos. Tok nang kono lah. Apa nang kono. Tapi wis mbok ketok ya? Apane? Kartu yo. Dene kono. Yo ngono. Kata aja, nada ya bos. Bubuknya ada. Ah, tuh gede. Dia bukan truk. Kelar akhir. Untuknya pirang senti wis tembus. 5. Kaki 14 persegi. Besok ya? Besok. Nah, itu kalau ngomong. Gimana kok? Mati dulu. Nah. Wes mlebu.
Sengaja dulu, Bu. Tak ada apa-apa. Penambahannya tutup. Terus ini ya. Dipres berapa menit? Cuma nak dulu. Oh, ngopresnya untuk anu ya, untuk lepaskan negel ya. Pindah yang kanan. Ngidal bareng. Terlalu semangat.
talonan? Eh? Setengah ton. Kas. Jadi bang. Orang tok enggak no. Ayo. Dari kerjaan saya. Pucuk. Halo. Apa, Bu? Lanjut, Mas. Mulai.